Aduh mati ya. Oh, aku gumun karo sampean di dulu. Jajane sampean iku bolo napa musuh kali ngono. Kok dadi secaki nendang. Nendang dasare nganggo irama. Ku getak gitu dia. Arep cilaka. Aku sampean yo go tiru-tiru. Kula sampean wani niyoke sirah kula. Nendang yo nganggo irama tuh getak gitu dia. Ala kula sing cilaka. Ayo sing itu gentak ngoten pengen asik kentu niku cilaka. Oh, lho, gantil bututing 29. Dari sampai saya itu gentak-gentu sing dikentu sirkoso dituduh. Wis tenane sampean disewani ora. Nah sewani maju. Nak pancen surah piye? Aku sewani diam dewan. Ya nak cara aku pancen nak nganti kalah karo Sencaki sih. Mergo Sencaki iki bebasan bocah wingi sore. Kajuwa gagah Begawan Durna. Kajuwa sekti Begawan Durna. Kok tanding karo Sencaki gawe nganti kalah nak cara pisin lha iku tak tandane getek tenan. Oh lele berganti butute lalelo mawan iku seminggu ra kok. Iya. Wani hati. Harus kepiye Budi Daya Agung bakal ngalahake karo Sencaki. Iya. Sencaki. Ani barang. Oh iya. Ora kira sida go gampang bocah Purwati. Nyatane aku kasesep tanding karo kowe Sencaki. Iya. Oh, kejam karo damu dadi aku.